tutup. Sik, Pak, sik, Pak. Isih, Pak. Isih, Pak. Lho. Siap, aku nggo apa ae gelem kok melu. Apa ya enek ketoprak kok nggawa gamelan dhewe iki lho. Ati-ane Joko kuwi. Mas Glodor, Mas Glodor. Dun, coprakan jenengan tumut ta, Sok? Pak Joko Rianto go rawuh. Pak Joko Rianto. Pak Joko Rianto. Wah, luar biasa. Sembah nuwun. Nuwun, Bapak. Sing nabuh iki ya dalang-dalang Nggih, karo seniman-seniman karawitan. Karawitan. Karanganyar. Karanganyar niku. Nggih, Ana sing jupuk pedalangan, ana sing jupuk karawitan. Kowe dhewe jupuk apa? Jiko pit. Lah, Lah, Beda kuwi. kuwi beda konotasine. jupuk pit kok mbok ngandhake Ora elok lho, ulang tahun Dharma Karya iki. Pripun? Kowe ning ngarepe dalang-dalang ki kudu pamer wong ke jare ya bar latihan dalang. Latihan dalang, Mas. Latihan dalang. Paman coba ditinggali. Odo-odo. Oh, suluk. Odo. Kuku sing dupa kang kumalon. Gending kan tiasa ngapake. Kawengku sagung jajahan. Nanging sanget hangikipi sang resi kaneka putra kang anjok saking wiyati Jos. iki aku Iki asline arep mateni aku. Kok mateni piye? Mbok mau kencanan sik aku tak latihan ra ketang opo sih. lho wong jare wis tak latihan dalang ayo Aku saploke barawor karo Mas Yoyok ning Jakarta ning Sragen kae. Sragen. Blas rong latihan suluk malah ayo wis ana dodo. isomu apa elingmu apa ayo Gagyatri sang ngapirangu Wah, iki. rinangkul kinempit tempit. kapuk lho Sik cakepane iki lho. Cakepane iki lho. nangkol kinempit kempit Lah, kok kinempit tempit malah dicethake iki lho. Malah dicedhakne to, Mas. Mboten pareng niku. Niki adik-adik. cakepane iki piye Ngarepe ngono bocah kok. Lah salahe ra kencanan ora apal tenan kok. rinangkul kinempit Kempit. kempit Nah. ayo bali nih Dagel gur nonton kok tombok cangkem. Apresiasi kok ya. Ada sangka Mojogedang diobok-obok cangkem kuwi. Allah. Gagyatri sang kapirangu Wah, iki. rinanggul kinempit tempit. Nah, To sang retnaning bawana. elok. Juga ayo nek iki sing ngoke kon njaba Lah, ya. MC sing ngodoto Mas Cahyo Kuntadi Lah. Wah, mesti ngono nek gur karo dalange sawane jek menang aku. waduh. Iya. Tek terus gebedhe iki lho. Ora Mas bagus. Mas Aki, Pripun? jenengan mau ora krungu penonton ki sing ngrasani piye Lah pripun to? lah kula mlaku penonton ngene wah sadibayi kaya wong Ponorogo Iya, pakaiane sandangane gitu. iki aku bangkong ngendi Ora apa-apa wong aku jarakan nonton. kok sik dasmu ku dinggone apa-apa ora patut to das-dasamu ku dinggone apa ora patut Lah apa pokoke indas truk apa piye? Malah gegedean Mas. Ora nek kata ndas tak nggih ndabrak dasmu. Kok terus anarkis lho. nesu Nesu. Rene iki nyang kuyung kanca-kanca nyuntuni kanca-kanca adik-adik awake. Nggih. Terus guyub rukune kaya ngene. Guyub to rukun gitu. Nah, anggotane 34 Nggih. itu 27. 37 ora kowe ra ngrungokke. 37 ning tambah loro. Sinten? apa Bayu karo Imam. Kowe iki padha dalang kok melu ning kene iki. Kudu dalang wong iki grup dalang wong Weh, ngawur. sampean nyepeleke. Ampun, nyepeleke. Mas Imam ki iso mayang lho. Weh, jenengan kalah jenengan. Suluk saged Weh. niku. Tenan niku Mas Adibai niku anggere pramuka. Wah, sing wayangan dekne anggere Oh, pramuka nih. Nggih. nyoba suluk Weh, kon suluk. Monggo. Wis nonton niku. Ampun disepelke lek. Ampun di. ayo le Weh, lah niku juga kok apa ya, Mas? Ayo Mam, Iki aja ngisini grup dalang Mam. lho. Ayo Mam. Mbak-mbak niku wong sepele ning ora kena disepeleke. Ayo tak jodoki yo. Yo. Lagu-lagu. Alah, Eh, alah. kuwi Suluk nganggonku. lagu kuwi lho. Cara tatanan. Oh. angkat tangan Mas
Lah wong aku lho sing ora grup dalang wis sak ya aja bisa kuwi ajar. Heeh. Oh, ora elok karo Bayu. Bayu Yosi to. Kabeh iki ya duwe apa ki kabisan dhewe-dhewe. Nggih. Contone ana sing apa ki ning nggon dalang, Nggih. ana sing pengrawit. Nggih. Pengrawit pun ada spesifikasinya. Oh nggih to. Ana sing gender, spesialis, ana sing spesialis ngerebab, spesialis ngendang. Ya. Kowe ning nggon kerawitan spesialismu apa? Oh, aku adol lho. Lho. Makelar kok. Ora elok. Makelar. Iki Ngene kok. gamelane iki sapa iki? Ngene Pak. Pak Kangko. Pak Kangko. Mas Kangko ki lho. Wayange Pak Kangko. Bentek-benteke ulang tahun Dharma Karya. Pripun to? Jobe ra ditampa. Lah pancene Kuyung Dharma Karya. Mergo gamele disumbangke kanca-kanca Dharma Karya lho. Tepuk tangan Mas. Luar biasa buat Wisnu Laras. Tenan. Wisnu Laras Indonesia. Mergane ora ditampa ki ngopo? Lah ngapa? Ora cocok regane. Oh, tak kira. Ah bocorke lho. Iki kaya streamingnya kagungane Pak Cahyo Kuntadi. Cahyo Iya, Mas Cahyo tadi. Arep piye meneh? Lah iya. Kabeh padha nyengkuyung lho. Dasar iki nang monumen Jaten, Heeh. sing mirsani ya sing lenggah sakmene akeh. Kathah nggih Mas. Lah ngono mbok ya apa sasi pisan Dharma Karya mayang nang kene. Oh siap no. Cocok jane. Nah, pertanyaane Apa? sing ragati sapa? Lah. Nek riyen kan mun rutin jane. Nek Jengben Bapak Rawuh. Pripun? Mas Anggit, Pripun? iki Bapak kan sing kepala lenggah. Nggih, no. Pak Yuli. Nggih Diaturi tindak panggung dhisik. Diaturi no, diatur. Terus. Monggo Pak katuran Monggo, paling Bapak. Jawa Mbak Wah, jalan. Monggo Pak Oe Bapak ya awake dhewe. Oe o. Oe o. Oe o. Ae a. Oe o. Lara disampirke mae lara ngampirke. Ono. Monggo Mas Bayi. Kon ngopo iki? Pak E barengi Jakarta tambah bagus. Waduh, Tambah gaul. tambah gaul Pak iki. Lah pripun? Bapak ki lho. Piye? Kono apa iki? Lah pripun ajeng nyangoni pripun? Pun ae. Nggih nembang to Rama. Alah. Niku ngitung. Pripun Pak? Isih tesih Pak. Sing santai kuwi mau wis amplop ngono kok. Alah. Tak kantongane. Lah dalah. Kenek ora kowe. Wis kapok ora. Dagelane tambah siji. Pak nyuwun dawuh Pak dos pundi dawuh. wau senajan to wau sonten sampun atur pangandikan namun teman-teman pengen napa nggih monggo didukani napa pun nggih nderek Pak Kadung duka. Wis apik. Luar biasa. Nggih, kurang Karena kerepe Ro. selama ini mengalami penurunan grafik aktivitas gelar budaya itu rata-rata menurun. Karena reneng wong nanggap. Lah leres Pak niku. Itu yang bahaya itu. Kesenian bahaya. Lo alhamdulillah saya di Komisi Kebudayaan. Mudah tak tanggapi terus ya. Siapa? Mbah nuwun Pak Yuli. Wis marem. Selama 5 tahun ini mung ping Dharma Karya ping 15 wis iso. Amin. Dibayar nggih Pak, keliling-keliling nggih Pak. Tulisan ya. Siap. Kula Siap. delekke. Nggih, kula selalu WA kok Pak. Termasuk mungkin Mas Kangko, Nggih. Mas Cahyo, Nggih. Mas Lardianto, Sulardianto. Sekar itu Nggih. kita hidupkan kembali ya. Siap. Mulai bulan depan Amin. sampai Sasi Suro. Wah, Wah. terus Tepuk tangan buat di Pak DPR RI. Dibohke kabeh ya. Siap. Digerakke kabeh karena budaya itu ruhnya bangsa ini Leres Pak. supaya menggeliat lagi, semangat lagi menyongsong masa depan Indonesia. Amin. Sono wae ya, apa lagi? Nyanyi apa aku suwe banget Rais. Aku kan sudah jadi orang Jakarta. Lah. Iki. Wah, Pak iki jano. Jadi Bapak di Jakarta berapa dine? Lah. Enggak bisa menyanyi. Sama Pak, saya di sana juga terlonte-lonte. Kok Bahasa Thai Mas. Ngapa? lambe ini terlonta-lonta. Ah iya, jadi nganggo Nek anggo
nganggo E. Oh iya iya. Di sana ngelatih apa? Saya ngelatih pencak silit. Ah, terus luput. Luput ya. Maka nama lagunipun napa? Lah jare ada di E. Apa ya? Capek gunung, Pak. Pun do kangen capek gunung lho, Pak. Wis lali ya. Dicoba. Oke. Sendro. Kajenge mboten lali nggih Dharma Karya nggih dalang-dalang Karanganyar diuripke, Pak. Dadi mengki lagu-lagune mboten lali. Terus menika. Usah sisura maine ya. Oke. Iya, Pak. Nggih, kaya kelingan to. Kelingan no. Setiap ulang tahun Dharma Karya ning Argayasa aku ya mbok jak. Siap. Kok nek tanggapan ra mbok jak. Alah. Larise kaya ngono kok ya. Monggo Pak E. Ya. Saben bengi rada rak Mboten dados napa-napa. nyawang guna Tepuk tangan. Bergas. Pun arepa kleru men mboten Pak nek arep wani wong nyalahke. Lah kok saged Sapa sing arep wani nyalahke wong sing ragati kok. Lah. Nyalahke kon mulih. Rasido entuk sangu. Nah. Ras. Gandeng Bapak ning Jakarta to. Nggih. Umpami ngangge bahasa Indonesia pripun? Angel bawa ngaku bahasa Indonesia ngawur ae. Mas Bayi iki ya aneh-aneh. Tiap malam. Yen memajang mung karo janur kuning kembang wae weton gunung Luar biasa. Pacitan sarwi jenang Yes. panas udan panas udan Udan panas. panas udan Udan panas. Saya ngeden Pak iki. Pak iki kaya dalang bal bladek 26 dino. Ya laris kok jenengan niku. Oh, ngungkuli dalang niku laris. Nggih. panas Panas udan. panas udan Aling-aling aling saping Kaping gunung. capek gunung. gunung Iso mulai. ya tibane Enggak biar no sithik. Iso Ngumpulke seleh. kene Iso lho. seleh, Mas. Sing penting Gender mangan ku to. kelokno kene gen ra ketok kleru. Ya. Oh, paske yo marai ngawur. Kuwi tadi lah Jan. Ngono dilokke munggah ngawur iki. nadyan wadon Pas. sarwi lanang inumane banyu bene Tepuk tangan. Tepuk tangan buat Juliat Mono. Pak Juliat Mono. Dharma Karya Jaya Amin. Iya. Amin. Amin. pun diterusin Sing mari ngangge Pak iki lho. matur nuwun ya Sembanduan Pak E. Wah. Nuwun, Pak. Nuwun, Pak. Nggih, Pak. Nuwun, Pak. Iki kula kiambet to, Pak. Nggih, wah iki. Sebutan apa santai mawon Waduh. kula iki. Oh, nggih. Wah, dalah. Nggih, nggih. Piye kok? Oh, alah. Piye? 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 Ora imbang. Lho, wong iki aja merek rezekine wong. Lah. Jatahe dhewe kok. Saya Ora iya kok. aku ya guru santai. Wah, sura Mas. Sura engko sura. Oke. Iki ana Digawe bejo terus tako. aturnya. Itah yo kuntati. Ketut. Oh. Monggo Pak E. Pak E Karangasem, Pak E Sawan. Pak Kako kali Pak Cahyo. Monggo Mas E. Apa iki? Mosok ya serampat tenan? Oh, jogo. Ojo. Bapak Cahyo. Anu, Apa kuwi? Apa kuwi? pinangi sandung. Lah ngaturi piyai luhur iki ya sing apik kok. Lah kok piyai luhur iki berarti awan. Oh, salat wae. Bapak Cahyo
kula Kendang kali. tunggu Witnawa wite yen males amba godhonge tindak mriki kula enteni ugi nganti bapak kangko wonten tak takon budi Wonten monggo Pak Kakang monggo pinarak wonten panggilan kepada Bapak Anom Bijo mangga wonten ngriki Mas saya jumeneng to Mas. Wah, jan. Mboten langkung kula ngaturaken sembah pangabekti wah njuk prayoga Ki Pati Lancangan. Kula mireng pawarta bilih ing Sukodana mriki Kanjeng Sinuwun silah hadikrama nembe sungkawing penggalih karena pagebluk ingkang nimbrung wonten ing Sukodana. pancen bener apa sing mbok aturake Mas Mat Lah aku sebagai apa iki? Aku sebagai apa? kowe dadi batur Batur. ana ing Sukodana iki pancen lagi ana pagebluk mayangkara Lah, esuk sore esuk loro sore mati. Ratune ya kudu. esuk loro sore mati iya. mula panjenenganmu Kakang Patih Sidapaksa ndak utus ngupadi mulih tentreming praja kang awujud Mas Pitung Lengkung lan uga Gumbala Pitung Gelung. Lah, mboten langkung sendika ngestakaken dawuh nanging emanipun keng menapa Kanjeng Sinuwun silah hadikrama rawuh wonten ing mriki parandene kok ngasta wujudipun titian nenggih gajah ing mapan wonten wingking panjenengan. Kakang Patih Sidapaksa. Nggih. Iki ora gajah, Lah menapa? iki padasan. Kok saged padasan? Kok padasan? Nek kula padasan monggo penyanyi. Aku wis wudu. Ajeng wudu monggo. Aku wis wudu. Pak disegati to, Pak. Iki sebagai apa kok kowe anu kono sapa? Nek kae to Patih Sidapaksa aku Patih Sidapaksa. Lah, Rada maju lungguh putih. Mergo syutinge ra ketok. Nyuwun pangapunten menawi kula kedah majeng kepeksa mboten purun. Amargi tiyang majeng niku dereng kantenan menawi menang. lah iki. Lho, Kaya kudune to. sing menang kuwi sing kepiye Kakang Patih? Sing maju mboten saged. Kala mangsa maju niku malah kalah. Lho, kudune maju ki menang. Kalah. Lah, Lah napa? Contone wong tarik tambang niku maju malah kalah. Lah, yen. Niki nggih nyiapi sok lek arepe ketoprakan to? Nggih. Ah niku kula melu njeng niku. Kula. Pak Cahyo melu Mas Joko. Melu Pak aku. Oh, Pak. Estu tenan. Nggih. Dijak melu pokoke, melu nggih. Dijak aku Jenengan iso mbedakne ketoprak kalih maling. ketoprak nika nggih budaya Jawa, maling menika larangane Salah, wong-wong. no. Kok salah? Nek ketoprak kuwi nek kentongane ditutuk, penonton mlumpuk. Ning nek maling kentongane tutuk mlayu. mlayu. Sebabe apa kok mlayu? Sebab duwe sikil. Lah, Dadi nek duwe sikil mesti iso mlayu. Mesti iso mlayu. Urung karuan kursi ki nek sikile ora iso mlayu. lah dalah. Loh, Kursi ra iso niku mlayu mergo ra enek mesine. Mboten kursi niku lak benda mati. Wah, bagonge ngawut Ngawut. dalane. Salah ora dijak. Oh, bar. Tak omongi to. Sabar to. Sing ngebloke gen kono. Lah, lah kene awake pengen tampil ae kok ya. Sing ngebloke gen masih kae. Lah iya aku mesti kayak mancingan. Ha. Mergone kursi gak iso mlayu mergo benda mati. Dadi Nek benda mati ku ora iso mlayu. benda mati ra iso mlayu. Mboten iso mlayu. Mobil kae benda mati apa urip? Niku benda mati. Nyatane mlayune banter nabrak bagong ya mudar tenan. Lah, Loh, mergo mobil iki benda mati iso mlayu mergo enten mesine. Lek enek mesine iso mlayu. mesin jahit kan nyatane ora iso mlayu. Lah, Loh, mesin jahit enek mesine gak iso mlayu mergo mesin jahit niku dipancal. lah Lek dipancal, Mesti iso mlayu. mlayu. bojone kae malah bojone bagonge malah dipancal wong go mingket sprene.
Lha iki ora trimo lek aku lho. Ayo kowe. Nek cara aku ora trimo lho nek cara aku. Seneng ae, ayo. Matur nuwun Mas. Mas, dakel yo dakel ning ora ngono kuwi. Yo, aku yo isin. Ato. Iki di streaming Cahya Kunta di channel. Heeh. Mosok bojoku minggat. Matur nuwun lho Mas. Lah, minggat napa mboten? Iya. Lah iya nyatane minggat mawon nggih. Ora, jane bojomu minggat ngopo to? Gawa kanca. Waduh. Kayak Mas, tunggal. kalau mongso sing jenenge seniman utawi Nggih, kiai Mas. niku lak perlu sedekah. Nggih. Lah, cara sedekah ni reni-reni kados Pak Kangko carane sedekah ulang tahun Damar Kaya. Gamelan. Iki gamelan sound system. Nggih. Kula nggih streaming. Nggih. Lah Mas Glondor carane sedekah kali kanca nggih ngoten niku wau. Lah, Nyenengke. Yo ngono kuwi mau. ra apa-apa nyenau yo sedekah ae. Santai ku lantek ijel. Ra entuk yo tuku. Lah, telah. Ora sae. Tuku. Ning kula mireng Mas Bagong sak menika nggih nuwun sewu tuku ya ora tau sapa gen RRI utawi Jangkrong mboten nate. Mboten nate. Alhamdulillah Mas Bagong. Nggih, mboten. Sakniki apa? Online kok Mas. Malah. Walah. Ora. Piye umpanku lumayan to Pak Bagong? Mayan. Piye kok dadi ajari Kula suluk. jenengan ki nek ndalek sosok aku ya dijak. Diajari Oh, suluk tenan iya. lho Mas. Napa? Ngising-ngising ke bawa suluk ra iso aku. Odo-odo ya luput kabeh. Sampeyan iki marai lek sinau nggen odo-odo niku mung anu napa niku mung kupingan. Krungon-krungon. Krungon-krungonen. Ya. Dadi nggih kados wau akhire rinangkul kok. Napa Ki wau? tempit. Ya niku salah. Dadi enten bukune niku yektosipun. Niku lak janjane lak kinanti. Enten melih sing sinom Mas Bagong. Pripun niku? Sinom niku lek Rikata Sang Gatotkaca kinon niku. Niku nggih. sinom. Nggih. Jinan saged ta niku? Coba Mas. Iki. Mas. Iki. Iki metu yang Gatotkaca mabur. Ya. Kata-katane kuwi Mas. Kata-kata. Ora apal. Rikata Sang Gatotkaca kinon. Rikata Sang Gatotkaca tinon mapak arka suta. Jas. Tikatera kresna. Terus Hop, sik. Hop. Niki pun enten peningkatan. Wingi niku kalih kula teng Sragen. Rikata Sang Gatotkaca kinon mapak marga suta. Lah, dah. lah piye to sing bener piye? Arka Lah iki. suta. Pak Kangko teko. Lah nek lakone teng mriki niki lho. Gua Pak. Selampat. Ayo. Lah, dah. Ora kalah. Ya, Wah, Jan. luar biasa lho weh. Enggak tenan iki. Apa dirasa Piye? ngomong? Lah ngopo? Iki keluarga. Walah. Kak terus ngono. Lek Ponokawan kan papat. Nggih. Gitu. Semar, Gareng, Petruk, Bagong. Ah, pas, Mas. Ponokawan ki lho jaman apa kae? TVRI niku lho. Ria Jenaka. Iya, Ria Jenaka. Ngoten niku nggih. Luar biasa. Mbah Sukron Suwondo ki ya anu nggih. Bejo kemayangan duwe putra loro dalang kuncoro Kondang. kabeh. Ora elok. Kok dalang kuncoro lagi posri. Beda. Enten ya Mas. Cara ki aku cara kuwi. Kuncoro ki kondang Lah. aduke lho. Kuncoro kok kaya sri. Monggo Pak Kangko. Senes Kuncoro, senes Pak Kundang. Nggih. Walah, Pak iya. Oh, alah. Kajuwara, kajuara. Nah, Lah, wah, enak Di
Pak Kuncoro, duwe dulur Pak Kondang, terus duwe adik jenenge Juwara. Kuwi ana kuwi. Juwara duwe bapak Pak Budi malah. Kok tenan. Wah, blong malahan, Pak. Budi, Gong. Iso maca? Lah dalah. I N ini. Ayo dalan. I N ini. Nah. Baca ini. Lah. I B U Bu. Dibaca ibu. Ya. B U D I. Dibaca budi. Coba ulangi. Ibu budi dibubuti. Ya. Ayo ngono. Ini Ibu Budi. Lah. Kok dibubuti? Monggo Pak Kangko. Linggih Pak Kangko karo Pak Cahyo gen paring pangandikan. Sak sepelane. Apa? Pun Pak. Ewo. Kewo jenengan Pak. Boten. Ora apa-apa bebas mawon ya Mas. Dalan. Nggih, Pak. Nggih. Niki acarane bebas wong Merdeka. Seneng-seneng Seneng-seneng, kalian ya. kanca-kanca Dharma Karya. Amin. Wah. Semangat selalu untuk adik-adik dan anak-anakku semuanya. Matur sembah nuwun, Pak. Nuwun, Pak. Beri Pak, nyun dawuh Pak, dalu menika dos pundi Pak? Mboten enten dawuh napa-napa. Hiburan kemawon. Oh ngoten. Nggih, barengan Mas Bagong, Mas Tati Bei, Pak Cahyo Kuntati. Bro. Pak Kangko. Pak Bagong Darmono nembe kundur kula nguntapaken mriku. Oh. Saking tasih parang pinar lenggah Gusti Gusti Benawa. Oh, Nggih. Gusti Benowo, nggih Gusti nggih nggih. Benawa. Luar biasa. Kula aturi tindak mriki monggo jagungan kalian Gusti nyuwun ngapura. Mas Anggit. Gusti Benowo, Pak. Mas Anggit. Dalam. Menika pikantuk salam saking Kanjeng Suparjo, Oh Pak nggih, Pare Kesit. Dwijo Sastra Jawa wonten Siap. Pak. Menika kentun sinem kangge kanca-kanca Dharma Karya. Oh ngaten. Kula anu iki nggih Pak Kangko. Mang tembangke sampean lagi seneng sing ngene Bang to. Ket mau nembang terus ya. Niki kentunane Kanjeng Parjo. Nggih. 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 Pelok neme Mas, pelok neme Mas. Belok nam. Karo ngirimi dit ora. Kok genah kayak iki lho. Lah mbok menawa Nek ngirim midit ngopo? titip. Ndok kowe to, Gong. Nembang Nggih, sinom. suluk cakep pamura apik ngono. Aku mau krungu kombure. Piye? Renangkol kinempet ki mul. Sajake suwi ra tau dikempit. Iya, saya kena. Iki tulisane sing di to. Iki lho, sinome iki lho sinome. Oh lah kok mbok menawi kerja sama. Kula ndek. Kula ndene. Ngono bae ora Nyok asut dibanyaru. Ora nyaman. Apa kok ora beneran? Kok moji-roji lek kuwi ya. Kula nderek ngayu bagya sinartan jurung pamuji. Mugi Allah paring berkah mring Dharma Karya puniki. Mengeti ambal warasi pinetang sekawan taun dinirgakno Kang Yuswa Min. puguh panggah hangat demi wayang purwa binudin jayeng bawana. Sembah nuwun Pak Parjo. Menika mirsani saking dalem. Kentunanipun luar biasa sembah nuwun. Sira wis jugar ana apa, Kat? Lah kan sampean sing joget-joget. Oh iya, kula napa sampun angsal wahyu wis. Syukur saketi jumurung, Ger. Wahyu cakraning wis manjing ana ning ragamu. Ayo, gek mantuk. Gek bali ana negara Ngastina kosik. Aja kesusu, aku luwe kok. Mampir Margayudan gelem aku. Mengke nek momone mboten maem kula lek semaput pripun. Oh iya. Gandeng wis entuk wahyu oleh mangan kan. Pengen maem apa kula tak jajakne.
sapa jenengmu? Inggih Raden, padipun tepangaken. Nami kula Memalatsih. Memalatsih inggih saka dusun ngendi? Saking dusun Sawanganing Manik. Wo, Sawanganing Manik inggih. Rene goleki sapa? Kula badhe suwita dhateng paduka Raden Lesmana. Lho, kowe pengen dadi bojoku? Muni nggih, hati-hati, hati-hati. Kuwi godha lho, Nger. Godha napa sampean iki dadak elek-elek ya ngopo nek pengen mbok ngomong. Nduk, wonten dawuh. Yen kaya mangkono ayo nduk ndak boyong marang negari Ngastina. Oncat sang. Sapa jenenge? Wahyu Cakraning. Purbaning Gusti putra Madukara satriya Plongkowati Abimanyu ya Angkawijaya ya Jaya Murcita nyadhang turuning nugraha Wahyu Cakraning Rat cumalorot saking Dirgantara nenggih Wulandrema ya Cakraning Rat mulat Sang Abimanyu daya-daya anyaketi ungganira kang lagya Talakbrata. Palogon lakune lekas Lukita linuding kidung Paduka jugaren ten apa Gus? Aku bubar wae nyupeta wa Semar. Ngimpi menapa? Jroning pangimpen aku kaya nguntal rembulan. Nguntal rembulan? Yen ngaten paduka angsal damel wahyune pun mencok, Den. Bagyo kene Ayah Abimanyu wis kasembadan inggih Kakang Mas sedaya kala wawit panyengkuyung paduka Kakang Mas lan Siwa Badranaya inggih Den namung kedah ngatos-atos paduka pun nampa wahyu niku wonten sirikane
Karben wahyune gelem mencok lan kerasan. Sing sepisan boten kenging gepok singgol kalian wanita dangunipun sekawan dosa dinten wiwit nampi wahyu. Aja to karo wong liya. Karo bojone dhewe ki ora oleh. Ora oleh. Boten kenging telik bayi den saderengipun selapan. Tuladane nalika Raden Werkudara nampi wahyu widayat nyarengi sampeyan lair. Niku dudu ulangan agama. Ning niki ila-ila cara kuna menawi paduka kiat ngampet godha kala wau wahyune badhe krasan nderek paduka Ndara Abimanyu. Ana wanudya mrepeki Abimanyu. Kula pun memalat saking dusun sawanganing manik. Kula ngupadi dhateng putra panengah Pandhawa. Pun Raden Abimanyu, monggo Raden kepareng nampi pasuwitan kula. Ana syarate ngenteni 40 dina sira lagi bisa sapa temon karo Abimanyu. Punapa mboten mesaken dhateng kula sampun tebih-tebih dumugi tengahing wana kepareng nampi pasuwitan kula. Ora gelem lunga kelakon ketaman curiga. Bagus lair batin sampeyan Den. Saged nolak saking godha rencana. Yayi Abimanyu. Bubar nampa wahyu aning paran akeh sambi kalian ayo bali wae. Monggo Kakang Mas. Kakang Dara Cakraning Rat wis antuk panitisan dina iki seksanana jagat saisine. Aku bakal manjing ana Putri Wirata. Besok lamun to wis titiwanci bisa ketemu kelawan Kakang Dara Cakraning Rat. Panjaresuk sumilak wadana kengis
Bungasatining kusuma memayu haracaning bumi. Abimanyu wis bali. Inggih kula sampun gaduh wahyu cakraning Ratwa Prabu. Pancen bagus tenan anakku Abimanyu. Sira mundi wahyu cakraning rat pangestunipun Paduka Kaka Prahu saha Siwa Werkudara. Janaka putraku Samba sing nduwani Kaka Prabu Baladewa lan Anoman Pendhita Linuwih nyatane gagal. Lesmana Mandra Kumara sing nduwani Begawan Durna Pendhita sing ampuh nyatane ya gagal. Abimanyu sing nduwani mung Punakawan utamane Kakang Semar Badrana ya. Kakang Semar kuwi dewa kang anyarira janma dadi lambange wong cilik. Mula eling-elingen kabeh, wae lamun to kowe besok kesinungan derajat pangkat aja lali karo wong cilik lan wong tuamu. Wis kuwi eling-elingen kang mangkono Abimanyu enggal dikanthi bali Janaka. Ngestoaken dawuh Kaka Prabu. Werkudara, Abimanyu nampa wahyu krama padha ora Tandangane. Ha!